Eh, poro kawulaning sun ing Demak Bintoro moro kake podo rumokno dawuh-dawuh katetepaning sun ingkang sepisan ing sun ngepyakake kraton anyar kutha Goro Demak Bintoro wiwit saka desa Glagah Wangi ingsun pindah ing pucak ing Ardi Prawoto kasebuto Demak Kaprawatan kaping pindho ingsun misudha rayine ingsun Raden Ayu Kencana jumeneng ratu ing Jepara kanthi sesebutan Kanjeng Ratu Kencana. Ingkang kaping telu ingsun paring palilah marang kadang ingsun kaipe Dimas Joko Tingkir Mas Karebet jumeneng adipati ing Pajang kanthi sesebutan Sultan Hadiwijaya. Tuwun niki sedika. Mangkono muga sira kabeh padha ninga. Monggo. Monggo Kanjeng Sultan. Waalaikumsalam. Bapa Sunan. Monggo, monggo Bapa Sunan. Ayo menang, Sang. Rawuhipun Bapa Sunan ngaturaken pono rawuh wonten praja Demak banget panarima ning sun gawe lagolah yan kula ugi sung puji astuti kakang hari mrengjeng Sunan
Parawanda. Waduh, inggih, inggih. Bapa Sunan miwah jengandika Kakang Haryo Penangsang. Sih, hastuti panjenengan kekalih, kula tampi. Kula sungging mestaka pinetek ing Pranaja. Dadosna jejimat Bapa Sunan. Ya, ya, ya. Syukur. Ora kurang kepenak lungguhipun Bapa sowanana Demak Kaprawata. Inggih. Iki kadengaren rayi dalem Pepak Sinaraja iki lho. Penangsang sedulurmu iki sedulurmu kabeh tunggal, Mbah. Iki jangkep. Jeng Sunan, bekti kula kunjuk Bapa. Nggih, Raden Ayu Kencana. Bapa Sunan nggih Bapa Mara Sepuh kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Bapa Sunan. Iji eling marang tuane ya diri. Lagi kalian kuwi Bupati Jepara. Kanjeng Sunan, sarawuh paduka wonten ing Demak Hadiwijaya nggih Joko Tingkir ngaturaken sungem pangabekti Bapa. Nggih, njeneng Adipati, njeneng Adipati Pajang gelare Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nggih, kaluhuran. Aku tak matur sedelo ya Kanjeng Sunan. Inggih, inggih, sumangga apa. Bunga-bunga wong dadi guru, ya ta? Bunga-bunga wong dadi guru kuwi mau siswane santri-santrine kabeh wis padha urip mulya. Lah inggih. Gampangane wong dimangkelani saiki wis padha sukses kabeh, Penangsang. Iki contone leres Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sinuwun kuwi mbiyen mumpuni nalika sinawoneng pesantren kudus ini mumpuni babakan akidah fikih Islam. Mula memper yang jumeneng dadi ratuning tanah Jawa Amirul Mukminin lah. Raden Ayu Kencana iki petingane yang maos tilawatil Al-Quran. Dasar suarane becek tur tajwite pener Kanjeng Ratu Kencana. Wasis sangat. Wasis. Bismillahirrahmanirrahim. Isih apik Kanjeng Ratu Kencana, ngono. Sampun ngaten lho Jeng Sunan menika lho. Lah sing tengah kae mantuku. Lah nggih. Asale wong bengkanane saka Tiongkok jenenge Telingsing. Lah bareng ana tanah Jawa tak maneh jeneng Hadiri. Nah, ngajo ning Kudus anak kewedok prada binabar iki kepencut karo Hadiri kuwi mulo tak entuk kepisan. Lah gumunku bareng wis entuk anakku prada binabar malah dipundhut mantu ingkang Rama Sultan Trenggono dientukne Kanjeng Ratu Kencana. Lah kok gelem-geleme ngopeni cah kaya ngono kuwi. Lah sing kae kula dasare bagus kok niku Bapa. Sing kae muridku sing bagus dhewe. Petingane babakan olah kanuraga. Ala tanpa rupa bapa kembiyen ya senopati Demak lho. Sing marisi Joko Tingkir ya si karepet Sultan Adiwijaya kuwi. Eh nuwun sewu bapa. Menawi sedaya putra siswa menika nggadahi pepentingan. Duwe pentingan kabeh. Lah menawi kula pentinganipun menapa? Pentinganmu ku ya kasarmu kuwi kok mogole ra jamak. Mekaten Jeng Sunan bunga-bungaing ketemu para siswa kabeh ana Demak Kaprawata. Sampun watawis dangu mboten pinanggih kalian Bapa Sunan. Nanging sauger menika pinanggih kok lajeng paring dawuh ingkang ngasrepi dhateng sedaya putra siswa. Ha yo guru ki mung pawakan trima ngono. Inggih, inggih. Lek mbiyen ki kabeh ya santri urung duwe derajat, urung duwe pangkat. Murite dadi ratu ya dadi ratu. Sunan Kudus ya ajek dadi Sunan Kudus. Tetep guru pesantren ora mundhak apa-apa. Ning guru menika tetep nrimo Jeng Sunan. Inggih. Mila sedaya para putra siswa menika dados tiyang awit saking panggula wentahipun Bapa Guru. Menika ingkang boten saged dipun sahur menawi sarana menapa kemawon. Alhamdulillah nek diakoni matur nuwun menika. Ngaten Bapa Sunan.
Sesampunipun kula dherekaken lenggah prayogi miwah ugi Kakang Haryo Penangsang. Inggih, Yai. Radi kaget manah kula namung inggih kaworan dingah yektosipun nampi rawuh jengandika kekalih. Mestinipun wonten bab ingkang sekelangkung wigatos ingkang badhe dipun dawuhaken dhateng para putra Bapa Sunan. Ya, ana bab sinuwun kok mangu-mangu gawani gorake sida matur ora menang. Apa sliramu wae sing matur? Mangke kula kualat Bapa. Aku sing matur ya. Bapa. Aku sing matur ning mengko yen ora bener-benerno nek perlu mbok tambahi, ngono ya. Ha nggih, monggo. Ngene, jeng sinuwun. Inggih, Bapa. Adoh-adoh saka Kudus pun Bapa sowan ana Demak kaperwatan kuwi mung butuh nyuwun priksa. Gampangane arep teko, arep takon. Inggih. Pitakone pun Bapa ngene. Iki kutha goro negara Demak kang mapane ana ing desa Glagahwangi. Demak Bintoro desa Glagahwangi. Inggih. Samengko dipindah ana pucuking Gunung Prawata. Gunung Prawata kuwi antaraning Grobogan lan Pati. Dadi ana kene iki Alas Sukolilo ana kene. Nah. Iki terus piye kok kutha goro kok dipindah? Apa slira dalem ki mau kesupen? Yen ditinggali amanah leluhur dalem Kanjeng Sultan Jinbun Raden Patah lan para wali songo ngopeni pusaka agung wujude Masjid Demak. Iku mau medhot sing sepisanan ing tanah Jawa. Apa kesupen? Lah, kamangka pun Bapa iki diangkat dadi Imam Agung Masjid Demak. Tur iki wis telung turunan lho. Wiwit eyangku ya Syekh Usman Aji. Terus lumintir marang ramaku Syekh Ja'far Shiddiq, terus aku Nurullah. Iki wis imam masjid wis telung turunan. Lah, mongko sing tak imami iki ya slira dalem kuwi. Njur panjenengan padha pindah mrene. Lah kene njur sing tak imami iki njur sapa? Ngono. Lah nek mung wong trimo Glagahwangi rak ya ora perlu Sunan Kudus. Lah, sing angka loro jeneng Sunan. Ki mau ning pasar gedhe iki mau aku krungu njating wong cilik kawula dasih. Yen Raden Ayu Kencana ki saiki diangkat dadi ratu utawa raja ing Jepara. Nah. Ing kamangka sira dalem tak kira ya ora kekilapan, nggih. Agem-agem kita agama rasa agama Islam ki nyebutake miladun kasultanan Nasira. Duh Gusti kula nyuwun panguwaos ingkang mupangati. Mongko panguwasa iki miturut tuntunan Islam kuwi kudu kakung. Lah iki panguwasa kok wanita. Dadi kakung kuwi pancen kersaning Allah dadi pangarsa mimpin wanita lan bebrayan. Kuwi kang pisan. Aku kepareng ngemotake lho jeneng Sunan. Negara Demak Bintoro kuwi beda karo negara liyane. Demak Bintoro kuwi didekake gunane kanggo dakwah Islamiyah. Kanggo jembar-jembarake nyarake agama Islam, ora dinggo golek kamukten. Iki nuwun sewu lho, aja diarani Sunan Kudus iki juweh mboten. Iki netepi minangka ulama ngelingake marang panjenengan dalem. Ora ya ngono to, Penangsang. Leres. Nuwun sewu Dimas Sunan. Kakang menawi dipun keparengaken namung sekedhik urun rembak. Oh nggih nggih, sumangga sumangga. Menika namung pamanggih. Pamanggih menika dipun paelu nggih saged sae menawi mboten nggih mboten dados menapa lak ngaten nggih Bapa Sunan. Iya iya, matura sing cetha. Mekaten Dimas Sunan katimbang Ratu Kencana ingkang sinengkakake ngaluhur dados sultan ing Jepara lak inggih langkung prayogi ipin dalem pun Sunan hadiri menika ingkang prayogi Dimas. Lah kuwi cocok pun Bapak cocok. Inggih inggih. Kula sampun saged ndungkap napa ingkang dipun dawaken dening
Kanjeng Bapa Sunan. Namung sawetawis kula badhe matur Bapa, namung mugi katebihna saking siku denda. Panjenengan dalem Syekh Nurullah Kanjeng Sunan Kudus, menapa dene kadang kula Kakang Haryo Penangsang. Ingkang sepisan ngaten Bapa. Bila anggen kula mindahaken Demak Bintoro dateng ing Ardi Kaprawatan. Awis saking pangajap kula supados anggen kula ngembat pusaraning adil wonten Demak menika mboten ngatos ngeteraken anggen kula kolwat puji dikir dateng asanipun Allah. Apik banget. Ora ngaten. Iya iya. Mila lajeng kula pindah wonten papan ingkang sepi, papan ingkang sunyo. Supados kusuk anggen kula manembah. Awit kula mangertosi, kula nglenggono. Bilih panguwaos menika namung setunggaling bab ingkang lerekipun dateng amal kadonyan ingkang sifatipun boten langgeng Bapa. Boten langgeng. Bener. Dene ingkang kaping kalih babakan kadang kula Raden Ayu Kencana anggen kula misuda dados nata wonten ing Jepara menika. Lho. Mesinipun Bapa sampun gamblang bilih menika sampun trep Bapa. Liripun kados pundi? Awit Raden Ayu Kencana ingkang samangke dados Ratu Kencana ing Kalinyamat menika menika tos turasing Demak. Menawi to rayi kula kaipe menika sanes alur saking Majapahit turta tiyang ingkang bengkanane saking tanah Tiongkok. Menawi kula jumenengaken Nalendra badhe dipun tampik dening para sentana mekaten Bapa. Kajawi saking menika Bapa. Nggih, nggih, kados pundi Kanjeng Ratu? Awit piwucalipun Eyang Guru Kanjeng Sunan Kalijaga ing katilangu pedhareng kita pilih priya menika minangka pangarsaning wanita ing tatananing keluarga sanes tatananing negari. Turta Bapa. Terus leluhur ing Majapahit menika kathah wanita ingkang kalilan jumeneng nata kadosta Eyang Tribuana Tungga Dewi ugi Kanjeng Eyang Ratu Suhita. Kekalihipun menika damel kuncaraning negari Majapahit. Oh, ngono. Pekaten. Dados Nusantara menika saged gayuh Kencana Rukmi. Saged nggih, saged saking kekalih kala wau. Ratu kekalih Majapahit kala wau pramila malah langkung ageng tinimbang Demak Bintoro Bapa. Ya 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 ya. Ning ning ngene ngene. Ngene lho Kanjeng Ratu. Kados pundi? Aja ngendika jaman Majapahit to. Lah aku rak jaman kuno lekak jaman Jawa Buddha. Lah iki aku lan penjen dalem wis ngrasak agama rasul, ngono lho. Wah. Mekaten. Mekaten Bapa. Seto. Seto nandalem menika salah satunggaling guru ingkang kering jaman. Piwulacan nandalem menika padu-padune namung badhe ngiwakaken wanita jejere wanita saking kancing tata negari. Panjenengan menika kolot. Panjenengan nika mboten mangertos panjenengan mapanaken para wanita menika namung saged masak manak nggih ngaten ngaten pranyata guru panjenengan menika mboten pantes dados guru ning trah Demak Bintoro Bapa. Astagfirullahaladzim Kanjeng Ratu kaya mangkono kuwi ora prayoga Kanjeng Ratu kaya ngono kuwi jenenge deksura ngelingono lamonta Bapa Sunan Kudus iku salah sawijining waliullah
kang gede kramate Kanjeng Ratu. Waliullah. Sampai najeng belani mertua panjenengan nggih. Yen najeng belani monggo pian nderekke marang Kanjeng Sunan. Malah keporo pian beto pindah marang kula prada binabar. Monggo. Masya Allah. Kanjeng Ratu. Aku wedi siku dendaning bapak guru Kanjeng Ratu. Kendel, saged kendel apa mboten? Wes. Hadiri. Wes ora sambok belani pun bapak kuwi. Sampun Kanjeng Ratu. Sampun. Sareng Kakang. Monggo tekan. Pun bapak wis ngrumangsani kok. Nek Sunan Kudus iki wis tuwa, kolot lan bodho iki ngrumangsani. Turta kula dudu trak agung ing negara Majapahit. Kula mung turunipun Sunan Ngampet. Dadi anek bodho niku nggih memper. Awet saka iku gandeng Sunan Kudus bodho. Ya ora ana gunane dadi guru nandal nang. Nyatane panjenengan mligi nggugu fatwane Kanjeng Sunan Kalijaga sing niku eyang panjenengan. Awet saka iku Kanjeng Sunan wit kalungguhan iki pun bapa nyuwun lengser dadi Imam Agung Masjid Demak. Lan ora ana gunane kula deku-deku ning Demak Kaperwatan. Pilih wangsul ing Kudus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Sunan. Nuwun sewu Dimas Sunan. Kakang Arya Penangsang. Menawi ing mriki kula Arya Penangsang taksih dipun akeni krandah ing Demak, keparenga kula badhe matur sekedhik. Inggih, sumangga. Mekaten Dimas. Menawi kula raosaken pangandika sampeyan dalem menika damel ngunguning manah kula menapa to sababipun. Dene pengendikanipun Dimas Sunan kalian para kadang-kadang ing Demak menika kala wau sanget-sanget anggenipun nukarta satemah deksya dateng Bapa Sunan Kudus ingkang tembenipun. Bapa Sunan Kudus menika kagelan kogel satemah mutung wangsul dhateng ing Kudus. Kakang Rio Penangsang. Nggih, kados pundi? Kula ngertos bilih Bapa Sunan Kudus wekdal menika moga paring duka dumateng ingkang putra. Nanging bab menika sampun ngantos dadosaken sumelanging penggalih. Mangke badhe kula reripih, Kakang. Dudu perkara kuwi, Dimas. Nanging Bapa Sunan Kudus iku dadi panutaning wong Demak ing reh dadi guru ning agama. Lan Bapa Sunan Kudus iki sawijining priayi sepuh ingkang kudune dipundi-pundi nanging jebul kasunyatane kados mekaten. Niku kemawon sedaya dumateng Bapa Sunan Kudus sampun wantun gasruh. Menapa malih dateng kula pun Rio Penangsang ingkang dados tus turas turuning Kanjeng Rama Sekar Kingkin wiwit alit sampun dipun sebrataken. Kakang Penangsang, aja waton ngendika. Apa dasaring ucapmu kuwi, Kakang? Nyatane, sepisan. Sawargi Kanjeng Rama Sekar Kingkin seda kunarepane kumambang ana ing Bengawan Suri. Nanging nyatane tumeka ing dina iki durung ana ingkang ngabarake sapa ingkang merjaya lan apa pidanane kaping loro.
Rio Penang Sang iki metu pambarep putranipun Kanjeng Rama Sekar Kingking ingkang duweni wewenang marisi kalungguhane Kanjeng Rama Sekar Kingking wujute ing bumi Dagan Lasem nanging jebul tumekaning dina iki ora ana kasunyatane. Ora ana kasunyatane. Mula pedah apa Rio Penang Sang dedeku ciklu-ciklu ana sahandaping paprentan Demak Perwatan. Lan wiwit dina iki aku Rio Penang Sang ora bakal ngakoni hadeking Bagus Mukmin dadi ratu ning Demak. Kakang Rio Penang Sang. Sampean iku gawe kumun. Gawe kumun. Saupama bener pancen kula Kakang Sunan Prawata. Kakang Mbok Kalinyamat. Menika mestuti dawuhipun Bapa Sunan Kalijaga sampun sak terpipun. Jernyatanipun Kanjeng Sunan Prawata menika dalah Kanjeng Ratu Kalinyamat lan garwa kula diajeng Mas Kambang. Menika nyata-nyata tos wayahipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Pramila sampun sak terpipun menawi kula sakadang menika pancen dedeku mestuti dawuhipun Kanjeng Sunan Kalijaga sanes Sunan Kudus. Oh, mengkono. Yo, yen ngono kabeh kerandahing Demak Bintoro iki wis pancen sengaja bakal nyingkur wewarai Kanjeng Sunan Kudus malah keporo nggugu apa kang dadi dawuh Sunan Kalijaga. Yo, sepisan meneh dina iki aku ora bakal ngakoni ateking Bagus Mukmin dadi ratu ning Demak. Ayo Penang Sang. Yen ngono cetha welo-welo kowe gawe dadakan pasulayan. Tanding ngurano liyong cepet Joko Tingkir. Mas Karebet. Yen pancen kewani ayo tak enteni Penang Sang. Mas Karebet. Tak tunggu ning jopo. Ndang jopo.